penyakit Batari Bersara bengok anyarani brol kuning jaban bayi ing nembe umur 7 sasi medal saking gua garbaning sang Batari Bersara widya kakung pekek mangan ono bayat banging sapa menika bersama ingkang toko nguwataken jaban bayi yen ngono liyane bersama berpiye janaka nggih tiwas kebenaran tegese bersama wis resik saka berpiye janaka kan mangono dulu bersama tinggal boyongan marang negara tunggul Malaya kuning nggih Bu kula Ulo Indra lho wonten panjenengan dawuh Rama Kulun amiji dhateng kang kutha Indra ulun perintah kelawan jenengipun mara bayi abang iki singkirna saka kayangan Suralaya oh pangaten iya bayi abang kuwi getihe Janaka mula kudu disingkirke saka kayangan Suralaya wanti-wanti dawuh ulun kelawan Indra kayangan Suralaya aja nganti diambah Janaka sakti bilih abang Pura toyo asri